Kon nek sik jawab ae tak antemi lho. Ayo kok. Iya cintane wis tari matine to. Lah buktine kon ditinggal rabi maneh ngono kok. Rambutmu kok gak dawa-dawa iki. Sama kuda, aku gak poni. Duh, kon iki poso-poso yang ini iki sik tas tangi turu. Tangi salah, gak tangi dari simulasi mati. Bos semangat kayak aku ngene iki lho. Nah, direk koncoku siji gak teko-teko. Paling kanca buyuk sik ngorok sik yahini. Kon iki nggih sampo apa sih rambutmu kok gak dawa-dawa iki? Sapa kuda? Kuda poni. Kulo kanca wis teko selak apa iki kon? Keselak kadal. Nyuwun 100.000. Apa sut? Riko gak nyelawat ah? Sopo ulang tahun? Gendeng. Wong mati kok. Sopo mati kok dungaren mati? Wong biasa ya gak tau mati. Pak Tono kampung kulon ngono. Hah? Tono jambret? Hah? Jambret. Iya, iku biyen sarjana penjambretan. Durung budal tapi wong matine. Lah ngenteni apa kok gak budal-budal? Kain kafane lho, jare kurang. Bungkusan ambek kertas minyak lah wis ta. Lah kok pikir jenang ah dibungkus kertas minyak. Paling sing nyelawat ya mek titik, wegah wong biyen dijambreti. Papa, lek mati cek glondong dhewe. Cek dolen aku. Ora apa-apa asupriku. Kon apa meneng ae ora sah ora? Kepikiran aku. Kepikiran apa? Kura-kura ninja iku kura-kura apa kodok? Kurang-kurang ninja iku ular keket. Ora usah dipikir nemen kon ngerti ah kalau jengking nek aku ya gak jengking. Duh, arek loro omong-omong aja gak bermutu blas. Wes, aku tenan pasar kok mari iki. Ayo nang omamu, Katela apa? delok film mbek mangan. Idih gak poso. Nengo. Loh, karena nanti kok dagang dulu rumah kok. Bales, udah nang pasar ae aku. Makmu nang ndi, Mat? Ceramah iki, Mang. Wih, ceramah di masjid? Dapak ceramah di kuburan kono lho nyeramahi wong mati. Alah, ayo delok film wis, cek gak sewong. Film apa siksa kubur kon cek tobat. Halah, siksa kubur ngono lho gak sepiro timbang siksa cangkeme makku gak kira-kira. Waduh, kena jajan iki. Duh, meja iku lho krikitono. Sik tak cukupno jajan. Yo, Walah, bukaan ngene. duh wis nyocot. Gak poso kon, Mat. Ora? Opo oi? Ora apa-apa wong liya ngono ngerti apa? Gondong. Iki engko nek makmu awake mangan-mangan gak muring-muring ah. Ora. Wah, apa ndelok film ambek mokel iki rupane. Duh, kon gak wedi amat. Ya rada wedi, Mat tak tutupi iki. Heh, bedas. Wah, goblok. Luwe medani teko demit wong iki. Riko Mak, teko gak apa-apa. Lah mbok pikir aku te mlayu ambek apa-apa. Wah, kon te mokel yo. Ora, nganu. Aku mang men. Aku ya men sian. Mencret. Alasan ae awakmu iku. Kon ro wong alasan ae iku, mben matine cangkeme diplontir. Dari sapa? Wis tau mati dari kok. Nek dikandani lah ngeyel ae. Ayo ewangon aku, gawe takjil gawe bukongkok. Loh. Ayo kok jegidek ae. Gah, males aku. Heh. Wong lek males iku, Kate ngomong apa meneh. Wong iku lek males cengele ah sing kate diplontir. hi, udele ya sing diplontir. Iki lho, wis tak tukokno buah. Ayo. Let. Paling yo gedang buahe. Kon nek sik jawab ae tak antemi lho. Ayo kok. Kene tak bagi tugas. Kon sing ngonceki buah naga. Nah, nek sing kon ngonceki flewa. Loh. Lah terus Riko bagian apa, Mak? Lah, aku tak bagian sing dungo ae, CES enak. Lah lek ngono tok tono jambret yo iso. Wis, aja ngomong ae, wis nang tutupno tendang mari. Makmu lho deloken jan sak penake dhewe. Makane gak duwe bojo, modelane kayak ngono ku. Wis aja rasan-rasan, aku iki lho duwe kuping. Alah, wong
Mas yo awake yo duwe ya lek kuping. Oh iya. Riko biyen petuk bojomu ndek endi, Mak? Aku biyen iku petuk bojoku iku pas SMP. Pas sik kelas 7. Bojomu sak kelas berarti biyen. Lah, pas kelas 7 iku pacarku tukang kebune. Gendeng kabeh dikasak. Lah terus kok iso pacaran? Lho, lek eling biyen iku pas aku istirahat, Istirahat di tempat. jam istirahat iku lho, Des, aku biyen langsung ditembak. Ditembake gawe kembang ari kok, Mak. Dapa oh, wong aku biyen iku ditembaki mbek sapu korek iku lho, wong ancene tukang kebun. Kawendeng sangar. Nyuwun 1.000 maneh. Ora ning ngono, kon nek ana panganan kok teko ae. Indra pengambuanmu iku lho jantengen. Gaya apa? Bobor. Oh, wis ketok lek buah iki lho, ya enggak es buah lah. Diawangi ya, tae wangi mangan. Wong isomu ya ngono tok iku, Sup. Lek Riko biyen ketemu bojone sampean ndek ndi Cak Sup? Aku biyen petuk pas golek sampah. Lho, bojomu ndek ndine? Bojoku ya odol-odol sampah padha. Sampah tambah sampah, tumbuhlah cinta. Cintae ah. Cinta mati. Iya cintane wis sari matine tok. Lah buktine kon ditinggal rabi maneh ngono kok. Lah iya, padahal aku iki lho kurang apa? Kurang sak sembarange. Wis iki lho, Mak, wis dadi. Nah, sentenono tak jukukno susu. Delok yo, iki cara membuat es buah sing enak. Pertama, susu lebokno. Terus gula lebokno. Mari ngono banyu iki lebokno. Diudek. Nah, lek wis mari, buah iki lebokno. Nah, buah iki lebokno ya. Nah, lek wis mari ngene iki, cemplungno. Dicemplungno nang jero weteng ah. Jero kulkas, kon iki ruwe mangan tok ae. Kene sih tak tilikani. Ah, kon gak poso ya. Ya encen aku sik mens. Delok Alek gak percaya. Iya ya, ngono ae nyengol-nyengol. Ya apa, enak ah? Ono rasane. Yo iya no rasane. Emakmu lek ngekeki gula wis sak opil ngono kok. Bisi-bisi ae, enak ah. Enak jare, cocok di melok lomba. Cocok melok lomba masak ah. Ninja Warrior. Riko iku ya, lek ngekeki gula iku sing akeh ha. Tuh, nyocot. Lek manganku mek ndelok raiku iki lho, cek manis. Coba aja Sup. Ora wis, enteno dhewe, wedi diracuni makmu aku. Kan ora racune iku, Sup. Paling ku ya tak kei pelet, awakmu cek melet-melet.